dawuh ingkang tinimbalan sowan ora mung aku karo kowe sak kanca saka Solo ning klebu iki nimbali kadangku saka Semarang sapa Mas Gareng Semarang Mas Gareng meneh merga mbok menawa wis dadi pekaremane Kyai Bojonegoro nggih diaturi pinarak ana kiring kotak yo dipethuk aja dipleroki monggo tak derekke monggo yo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Nggih, syukur alhamdulillah dene kula panjenengan sumarambah para warga wonten ing Bojonegoro tuwin para pengurus wonten ing koperasi karep tasih pinaringan nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga saged tetunggilan mapan wonten Jalan Basuki Rahmat nomor 7 Bojonegoro. Amin amin amin. Menika nderek mengeti hari ulang tahun koperasi karep yang ke-46. Amin. Ini pertama-tama mengucapkan syukur dan mengucapkan selamat kepada koperasi karep. Nggih. Wah sampun nambal warsa leres ngendikanipun Bapak ing ajeng kala wau 46 itu umur yang sudah mendekati pertengahan abad. Nggih. Jadi wajib disyukuri kanthi sangat luar biasa lho. Koperasi umure iso nganti 46. Biasane koperasi ki umur 22 ngono, 20 22 ki wis bubar. Oh ngaten ya Mas. Oke, mergo kadang kala nu kata-katae kekuatane modal niku mboten sekuat kaya karep mriki. Nggih. Sedaya kala wau gumantung saking pimpinan saha karyawan kepiye bisane lan kepiye usahane untuk memajukan koperasi niku kala wau. Nah, niki jenenge wis karep kok Mas. Karep ku tegese ra wis duwe pengarep-arep utawa duwe niat. Keinginan modal pertama keinginan utawa pondasine koperasi niki karep keinginan menyejahterakan anggotanya. Nggih, mergo landasane kabeh niku ngibadah. Nggih ta? Mula niki kula terus bareng krungu ibadah kula menerjemahkan HUT, Mas. Apakah arti dari HUT? H niku hanya diperingati 1 tahun sekali. Nggih. Yen 5 dina pisan niku weton. Weton. Nggih. Yen setahun sekali niku HUT. Umurnya bisa bertambah tapi juga bisa berkurang tergantung dari objek yang diulang tahuni. Nek kaya makhluk hidup niku ketoke tambah nih sejatine suda. Nah, yen bernyawa itu umurnya suda, ning yen kaya koperasi ngeten umurnya bertambah. Nggih. T tetap harus disyukuri karena
kalau kita bersyukur akan ditambah nikmat dan rezeki kita. Leres. Mila kula nyuwun tepuk tangan untuk Koperasi Karep yang terus selalu mempunyai niat mensejahterakan kepada anggota dan masyarakat sekitarnya Mas Gareng. Lah niki umure sing 46 niki niate Mas. Niate pripun 46? 4 niku saking tembung 4 niku menempatkan. Nggih. Menempatkan kepentingan anggota dan nasabahnya di atas segalanya. Leres. 6 6 menanamkan kedisiplinan kepada karyawannya demi kemajuan dan kejayaan Koperasi Karep. Langgih hebat. Niki. Mila kala wau kula anu nggih Mas acung jempol untuk karyawan karyawati Koperasi Karep Pripun? ingkang dipun wakili karyawan gangsal cacahipun Nggih. yang benar-benar total mengabdi kepada Koperasi Karep. Lah nggih. Kita wis ora tau absen paribasane, kabeh mung sok glogok kanggo Koperasi Karep. Lah le gumun kula niku lho nyambut gawe bendina kok isih iso joget iki latihane kapan? Lah niku hebate ten mriku niku. Apa ya nyambut gawe iki karo joget ngono ya kene iki ya. Nggih mesinipun wonten waktu-waktu luang untuk berlatih kangge latihan joget lan sanes-sanesipun. Merga Koperasi Karep niku ya koperasi sing berbudaya gitu. Tur dasare agamane ya ditengenke. Niku sejalan seiring dan sejalar. Leres. Lah saniki sisan gawe kula ajeng menerjemahkan apa to tegese karep. Apa tegese karep? Niki enten 2 jurusan, Mas. Ana 2 jurusan. Jurusan pertama Sing serius e. ya, sing serius. Karep K. Niku nggih. Nggih. Koperasi yang telah diakui keberadaannya di Kabupaten Bojonegoro. Nggih. A. Adapun direktur utamanya Bapak Sriyadi Purnomo SEMM diketuai oleh Bapak Haji Sutrisno SH. Haji Sutrisno SH. Nggih. R. Rakyat dan nasabahnya telah mempercayainya sepenuh hati. Nggih. Terus E Ini ku saka tembung 46 tahun usianya karena berdiri 4 Oktober 1976. 76. Terus P B. Oh B. B kalau Ya B. Aku mau ya wis P ning kene. Jebule B. Ya. B niku bersama karyawannya bekerja keras demi kejayaan Koperasi Karep. Hebat. Niki. Nggih. Yen jurusan kaya bengi. Jurusan sing kedua kanggo bengi iki. Nah niki Persuku kata apa per huruf? per huruf. Ya. K. K niki lho sewu niki otak-atik gathuk lho Mas. Ya. Nah niki kanu kang duwe gawe bengi iki Koperasi Karep. Niku K. Nggih. Terus A. Anyukuri ulang taune keperluane. Terus R. Rame kahanane. Terus E. Lho dereng titik Mas. Rame kahanane mergo hiburane wayang kulit. Terus E. Ewadene dalange Ki Bayu Aji. B. B niku bareng gareng saka Semarang. Weh. Masa ketut ya. Wah sampean pokoke ngono kok ngonekke iki meneh. Pokoke enten sampean enten kula Mas. Lah iya ta. Anake Pak Anomi sing kembar ku sampean kalih kula. Nggih, wong bapak biasa dawuh kowe iki duwe ari-arimu dipuja dadi gareng. Ha ya wis nyatane iso ketemu. Wah iya ning wong ari-ari biasane malah ngayomi bayine. Nggih. Bakune nyicil bungah, Mas. Bab napa? Koperasi Karep niku sing sampun menandatangani MOU kalian PT Bumi Mas sedhela meneh wis duwe hotel lho kok ora elok. Awake dhewe yen sowan rene utawa ning Bojonegoro wis ora usah bingung golek penginepan. Nah niku sing baku ngoten dadi ya untuk meningkatkan destinasi wisata sini ditunjang objek karo penginapan. Terus melih yen kepengin mendukung majunya Koperasi Karep gitu Mas. Nggih. Salah sijine sing gampang sik wae. Napa?
ganyang rokok ilegal. Oh. Betul. Kita Karena perlu diketahui rokok ilegal berarti rokok yang tidak pakai cukai. Nggih. Padahal cukai itu nanti akan kembali ke masyarakat diwujudkan dengan pembangunan fasilitas daerah itu. leres, Iki leres. rada nyangkut cukai rokok aku rada menang ayem iki. Kok ngoten? Maine cedak gudang bako iki kok mesti metu rokok iki. Iya. Ya metu mbako kok. Oh metu bako. Mergo penglintingan rokok ki manggone mboten ten mriki wonten dhewe papane. Kene mung bako tok. Kangge mbakonipun. Wah sing seneng Mas Giarto nglinting terus. Apa-apa nyusur wae kok. Oke, bakunya Nggih. selamat untuk koperasi Karep. Nggih, semoga semakin jaya, semakin kuncoro anjayeng bawon Allahumma. Amin. Nah, Mas Gareng, Nun. tanpa wontenipun panjenenganing Bapak Sri Adi sing kepareng lenggah tak kira kahanane kurang anget, kurang semarak. Nggih leres. Mila nyuwun kanthi sanget panjenenganipun Bapak Sri Adi Purnomo pinarak wonten pepanggungan. Ya dipethuk Mataram, Cok. Monggo, Monggo, monggo. Bapak. Oh yo. Ae Wilujeng dalu Bapak Sri Adi. Wilujeng dalu. Waduh. Weh, Mas. Aku terus terang aku molak waktu pidato orang nyawang piyayine. Saka Nggih. kono ki wah iki bangsa paling ora ki ya Karna Kresna. Jebul Baladewa. Wah. Saestu. Gede dhuwur. Wah. Nek kula ya ora ya. Raden Werkudara ning jiwa pendhita, jiwa Kiai Semar, jiwa seorang pamong. Nah, nggih, leres. Wilujeng dalu Rama. Wilujeng dalu Mas Gareng. Alhamdulillah matur nuwun kula sampun dipun paringi rezeki ditimbali mriki lumayan kangge bayar sak semester. Alah alah alah. Kula wingi nggih pun nimbali jenengan tapi jenengan mboten mireng. Oh, oh cih, wonten pundi Ram? Nang kaset. Loh, ampun beli kok panjenengan lo bojo kula totok-totok mboten kula gagas kok. Lah nggih, niki kok enek Gareng aku lho, tak celuki meneng wae. Nggih, kula anger nembe ngupaya-upaya nu mboten gagas napa-napa, Bos. Lah iya wong Pak Sri Adi mirsani ana kaset kali ten YouTube kok ya. Nggih. Nggih, niki nderek ngaturaken wilujeng ambal warsa Koperasi Karep yang ke-46 Bapak Sri Adi. Nggih. Mugi-mugi panjenengan tetep kiat minangka dados pamong agung, tetep dados pengayomanipun karyawan saha sageta dados punapa menika contoh sesepuh, heeh. Sesepuh kuwi disesep supaya koperasi Karep tambah ampuh. Leres. Nggih. Niki. Monggo Bapak kepareng dawuh. Monggo menapa ingkang dados pangandikanipun nderek, monggo. Matur nuwun Mas Bayu. Nggih. Mas Gareng. Nggih, nggih, Pak. Kanca-kanca seniman abdi saking Solo. Saya itu kan penggemarnya Mas Bayu. Oh nggih, Wong nang leres. ndi-ndi ku tak pajang ana Bayu, ana Bayu, ana Banyu. Nggih, nggih. Dadi nang gone mobil ku isine mur Bayu wae. Nggih. Nah, terus ana Bayu, ana Gareng. Nah, makane bengi iki Gareng kudu teko. Nggih. Nah, Bayu Gareng BG. BG. Oh, Bagong engko malahan. Nggih, bakune enten Bayu, enten kula. Ngoten. Sing baku paket hemat niku. Ah, paket hebat. Matur nuwun rawe dateng Koperasi Karep Bojonegoro. Nggih, Bapak. Ah, malam hari ini malam tak betulkan dulu. Dos pundi? Hari jadi Koperasi Karep itu HUT-nya tanggal 5. Tanggal 5 nyongsong. Ah, Walah Iki niki tirakatan. niki nganu niki informasi kula ingkang kula tampi 04. Ning leres 05 nggih Rama. Nggih. 05 nggih. Nggih. Matur nuwun. Lah, malam hari ini malam
tasyakuran malam hari jadi Koperasi Karep yang ke-46. Terima kasih semuanya, para teman-teman, para sesepuh bini sepuh yang hadir malam hari ini, para pendahulu saya, generasi-generasi menerus saya, dan juga para sesepuh saya yang hadir di sini. Ada anggota-anggota ya, koperasi yang sudah purna dari kekaryawanan juga hadir. Juga anggota koperasi yang sepuh-sepuh hadir, alhamdulillah. Terima kasih. Ini tak cek satu-satu, ternyata banyak. Ada Pak siapa ini? Ada Pak Kasto, juga ada Pak Adi Wasito, ada Pak Munalis, ada Pak Bayu, ada dan sebagainya, banyak sekali, alhamdulillah. Dan hari ini patut kita syukuri bersama, Bapak Ibu. Di usia yang tidak muda ini kita terus bersama-sama gotong royong bekerja sama untuk melestarikan, membangun dan mengembangkan usaha Koperasi Karep yang kita cintai ini. Amin. Amin, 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 amin. Nah, untuk itu maka malam hari ini saya pengen, karena ini sifatnya kebersamaan, gotong royong, kebersamaan antara anggota, karyawan dan seluruh jajaran manajemen, pengurus, pengawas dan pengelola. Maka malam hari ini saya manggil Ketua Pengurus dulu yang bisa hadir di sini, Pak Haji Sutrisno, monggo masuk sini. Monggo Sutrisno, monggo pinarak untuk pangganti Mataram. Mas Bayu. Nggih, dawuh. Iki ana sing ngidam pengen ketemu Mbak Entung. Mbak Entung. Pinten? Entung lho sinten? Jarene Mas Bayu nang nggon aku nyetelke kok ana ika uget-uget ya, uget-uget lak kaya entung. Oh alah. Oh alah, nggih. Uget-ugete wis elek lho kok tambah entung. Nah, lah iki mong aku diwelingi kambek bojoku. Nggih. Ya engko yen maju tulung aku diwitno uget-uget ngono ae lah. Nggih. Lah daripada ngono, mbok tulung munggah rene sisan to, Nduk. Loh. Monggo Bu, tindak mriki Bu. Mengke kula bungkuske uget-uget Bu. Mengke monggo tindak mriki, monggo Bu Suryadi. Monggo yo mentaram-mentaram. Baik Kak, ayo jumeneng sisan kene. Oh ayo. Kepengin jiwit sinten kalau Ibu? Bu, mumpung niki ditimbali ampun mulai kok dijiwit dibacok. Ya aja ta. Wis gen marem niki sajake Ibu penggemare Eka. Wong jiwit iki ya tandha tresna. Nggih, saking gemese. Pancen bocahe gemeske. Wong jiwite ya nganggo sayang lho. Lah nggih. Nggih, Ibu monggo. Waduh. Nun sewu lho, Bu. Nun sewu. Nggih, menika sampun kepareng tindak wonten panggungan, Bapak. Keparengipun kados pundi? Nah, wis anu jiwit apa urung? Mah. Jiwiten sih. Napa nganu, Bu? Dijiwit pipine. Dipun buntel mangke kaki bejak. Nggih contoh boneka nggih, Ben. Mriki lagi badhe wonten pabrik boneka. Nggih. Lagem. Langel-langel buntel ada plastik ya lho. Apa diwadahi plastik? Kowe iki disayang karo Bu Sri lho. Lho Mbak Eka, nggih. Alhamdulillah nggih. Bakenipun Bu Sri menika mboten jijik jejer kalih nduk ayo. Nggih, heeh. Nggih, menika sampun kepareng pinarak.
Kula nyuwun dawuh dhateng Bapak Sriadi, keparingipun kados pundi? Nggih, matur nuwun. Gandeng sampun komplit. Nggih. Enten Ibu Bu Yadi, ada Bu Kajitris, ada Pak Ketua Pak Kajitris. Terus juga apa itu jenenge? Eka. Anu gel, baby gel. Apa baby? Uget-uget gemoy. Baby gel, baby sing pedot. Lah tugel, baby sing tugel. Ini kok tugel, Pak? Ini baby gel beda, ini bayi perempuan maksudnya. Oh, ngono. Lah bayi sakmene terus gedene sepiro? Baby maksudnya sayang ngeten lho, Pak. Oh, ngoten. Nggih. Ibu mboten jijik kalih kula kok. Oh, mboten. Menggila. Iya. Malah nemen nek kowe. Nggih. Matur nuwun. Niki kandeng sampun komplit, kula pengin lagu. Lagu bareng-bareng. Rasakan menapa? Saya pengen lagu Gugur Gunung. Nah, Gugur Gunung ini artinya adalah kita itu gotong royong bekerja sama antara anggota, karyawan dan seluruh manajemen. Supaya Koperasi Karep tambah maju, tambah sukses, tambah berkembang. Amin. Tambah jaya. Amin. Nggih. Monggo yo cah diracik. Untuk itu kepada Bentar, sing apa ki mau manajemen kabeh penonton melok joget. Iki mlebu muri. Ayo manajemen semua tak panggil sik Mas. Oh nggih, monggo. Manajemen tolong maju semua dan tolong semua penonton maju dulu. Monggo manajemen untuk penari-penari di depan, penari mengambil tempat. Nanti nyontoni ya. Nyontoh. Ya mentaran monggo. Ayo. Mbak Endang CS di depan, semua penonton berdiri semuanya. Berdiri Pak, ayo masuk muri, ayo Pak. Ayo, berdiri semuanya. Monggo, enak lagunya Pak, enak lagunya. Bapak Ibu. Ayo, yang selatan berdiri semuanya. Berdiri. Ayo berdiri semua. Bapak, monggo Bapak, Pak Lurah, Pak Nur, Pak Stel, monggo. Monggo ini. Mas Gareng, Gugur Gunung niku ana tariane utawa iso dienggo ngiringi senam. Leres. Iya ta. Niki mbok menawi penari-penari menika mangke ingkang kagem Pak. Monggo sedaya nanti joget, ya tarian. Enak tariannya. Monggo. Engko iramane rada sesuk sithik merga iki ana arep senam gugur gunung. Wah, lah iki. Kaya ngapa iki? Monggo Bapak Ibu. Semuanya gerak ya. Anggota yang hadir monggo Bapak Ibu. Monggo diatur tempatnya. Pun sampun samapta yo diaturke gugur gunung monggo ayo. Ayo Pak, tangannya Pak. Ayo. Ya, berdiri semuanya. Ayo Pak Hendra, semuanya. Mbak-mbak yang pakai seragam di depan pintu semuanya ikut tarian. Apa itu ayo? Nah, maju.
Sesarengan. Terima kasih. Matur nuwun sangat. Rekan-rekan semuanya bisa duduk kembali. Nggih, monggo lega malih. Wah, jan. Hebat ya Mas Gareng. Luar biasa spontan tapi iki apa yang cara medsos iki kerep nonton iki lagi viral. Oh nggih, tegese gending-gending kaya dene lancaran niku iso dienggo senam. Niku kanggo menanamkan mencintai budayane awake dhewe. Amin, amin, amin. Wah, luar biasa Bapak Sriati mengomando karyawan dan masyarakat. Nyatane iso bebarengan ya Mas Gareng. Nggih, nggih. Nggih. Menandakan karyawan sini selalu kompak dalam kondisi apapun. Nggih. Monggo harapan menapa Bapak Sriati paling dawuh? Nggih, tadi Mas Gareng kan takon. Nggih. Kok iso karyawan kok iso nari iki belajare kapan? Nggih, nggih Romo. Jadi kita itu kalau bekerja itu bisa, kalau di SKT, di SKT itu yang ngelinting rokok, SAH, Sampurna A, hijau, asiknya rame-rame. Asiknya itu, rame-rame. Pasti diiringi lagu. Oh ngaten. Wah, diiringi lagu. Terus setelah bekerja atau pas istirahat, kita kasih kesempatan untuk berlatih siapapun yang punya pengen latihan apa begitu. Ada latihan nyanyi, ada latihan skill nari, skill nari nggih. Nari. Anu kangge ngicalaken stres lan kemonotonan. Betul. Menapa wonten anu latihan rutin? Wonten saben dinten menapa? Kalau hari Rabu itu istilahnya di sini itu hari Rabu anti galau. Jadi itu ada perwakilan nyanyi karaoke bersama. Isinya seneng. Terus setiap pagi sebelum jam 8:kurang 1/4 itu serempak kita nyanyi Indonesia Raya. Alhamdulillah. Setelah Indonesia Raya dilanjutkan sholawat, memohon kepada Tuhan, memohon kepada Allah semoga usahanya diberikan kelancaran, dan itu setiap hari rutin giliran per karyawan. Tepuk tangan untuk koperasi karep Bapak Ibu. Wah, hebat ya Pak De. Rabu anti galau. Kaya panjenengan ki lek pas galau ya De, guyu. Mesti metu guyu. Ora sapa guyu ya De ya. Kowe mari galone kumate dane. Kan senyum. Beda iki menghilangkan stres kemonotonan pekerjaan dengan cara menyanyi dan menari. Nggih, dengan cara seperti itu ora bosen oleh nyambut gawe. Amin. Malah saya tekun mergo isine kebersamaan. Nggih, leres. Nggih. Ngaten. Nggih, matur sembah nuwun Bapak sampun paring dawuh. Matur nuwun Bapak. Nggih, kula nyuwun dawuh saking Bapak Sutrisno harapan menapa untuk karyawan-karyawati, monggo. Harapan kami selaku pengurus dan seluruh anggota, seluruh karyawan tetap dukung seluruh manajemen dan pengurus untuk mengembangkan unit-unit usaha yang dimiliki oleh Koperasi Karep. Amin. Karena Koperasi Karep ini mempunyai beberapa unit usaha. Tadi sudah disebutkan bahwa yang pertama adalah unit processing. Alhamdulillah dalam 2 tahun walaupun pandemi itu tidak ada masalah dan tidak ada kendala. Bahkan pada tahun 2020 kemarin Bapak, kita bisa mencapai 26.500 ton per tahun, dan tahun 2021 kemarin bisa mencapai 31.500 ton. Jadi ada peningkatan luar biasa. Tepuk tangan untuk Koperasi Karep. Ini satu unit usaha. Satu unit usaha. Namun ada beberapa perkembangan, termasuk di unit MPS Kapas atau unit SKT. Walaupun ada pandemi tahun 2020-2021, justru kita bisa menambah tenaga kerja kurang lebih 900 orang. Ini luar biasa. 900 orang liyane padha di PHK, kene malah tambah karyawan. Pandemi mon tambah karyawan. Betul sekali. Pandemi wingi seniman niku tiarap kabeh. Ngerti sampean ya ora daftar rene. Iya, betul. Banyak yang PHK. Namun Koperasi Karep bisa menambah tenaga kerja yang luar biasa, yaitu 900 orang. Monggo Pak Direktur nambahin. Nggih. Harapan kami dengan hari ulang tahun
Koperasi Karep yang ke-46, yang pasti semua unit usaha semakin tahun semakin bertambah dan berkembang dan selalu tetap jaya selamanya. Amin. Mila monggo niki bakale Koperasi Karep buka pabrik boneka atau Mas Gareng. Iki yo akan menyerap tenaga kerja pun piro wae. Mari berlomba-lomba. Ikut andil dalam mengentaskan kemiskinan. Nggih, monggo persiapkan diri untuk menjadi karyawan Koperasi Karep. Nggih, mila matur sembah nuwun kunjuk datang Bapak Suryadi saha Bapak Sutrisno, monggo parang pinarak lenggah malih. Terima kasih atas waktunya. Semoga semakin jaya, semakin maju, panjenengan kekalih sehat walafiat, panjang yuswa, rezeki lumintu. Amin. Banyu milih. Amin. Matur nuwun yuk. Mataram. Bali ulang lah wis ayem tenan Mas. Ayem aku wis entuk wejangan karo wis cair kok. Alah gombal amon ya. Caire kuwi lho, Deng kok gawe apa boneka iku gawe boneka uget-uget iso bare ya, Dek ya. Apa? Gawe boneka uget-uget. Ya kegampangan gawe boneka uget-uget gampang kowe dikum neng cetakan terus dienggo boneka uget. Aja dianggap gampang lho Dek gawe uget-uget kuwi. Malah angel gawe uget-uget. Organe uget-uget ki malah ongel tinimbang organe gajah. Nek gajah gampang digambar. Ana tulange. Ora usah dianggo apa stetoskop kaca pembesar kuwi ora usah. Lah saiki nek uget-uget organe kaya ngapa? Ah, ya to angel goleki. Tur kuwi dicetak dadi boneka ya angel wong obah terus. Lah iya, nggih. Mung ngeten lho Mas Batin niku mriki menapa menika warga yang di sekitar menapa Koperasi Karep niku wis nyicil ayam nggih ta. Wis bakal toto-toto kepengin memajukan koperasi dadi karyawan sing apik. Leres Mas, leres. Niki madeg hotel ya karyawane bakal piro meneh lho. Niki ra wis saya anu ta tegese saya melebar atau melebarkan sayap. Ini yang dikatakan koperasi sebagai soko guru ekonomi ya iki. Nggih. Berdirinya Koperasi Karep menunjang perekonomian khususnya ning Bojonegoro. Nggih, mula karben wilujeng disolawati kula nyuwun pepeling sing bawa Mas Gareng. Nggih. Oh. Ayo. Mergo mriki niki ya agamane ditengenke, budayane ora ditinggalke. Nggih. Ya Mas, monggo. Wasitoti. Lah, lancar sing nembang wis cair. Itu doping. Saking Prowinasis. Cuk ning ngarep hotel ya Pak De. Ngapa? Diwehi ikon. Apa? Gareng. Tenane. Heeh. Kok Mas Gareng iki di air keras ngono ta? Terus ku anu bungkuk karo ngethungke jempol kae. Monggo pinarak apa tulisi wilu. Kei bathok ning arep hotel ngono. Oh, malah wong urip kok di air keras. Ya. Ngeling ngono wong urip ing donya. Nano-nano. Lho. Cakepane kok ngene mung ancer-ancer kok. Cakepane ora nano-nano, Pak De. Aku latah kok. Iya. Bebasan mung mampir ngombe. Menika dipun giaraken live streaming saking Koperasi Karep Bojonegoro. Alhamdulillah. Kalian channel K. Wah, uget-uget official ya. Dengare duwe pulsa. Ayo cair tak ya. Ya, lanjut. Salat kang 5 waktu kudu tansah dipun lampahi.
Sampeyan wis ngrasake air mineral made in anu Koperasi Karep? Urung. Wah. Ning awak seger kae. Lah lek ngrasake piye wong urung dikeki kok. Kok ora ya itu bagi ya. Nah, makane kuwi. Pak De seneng kok ya di air mineral, Pak De. Seneng no. Biasane senenganmu air keras. Es batu. Ora iso air keras kok es batu. Kayak air mungkul es batu kuwi. Lanjut. Iku cagak agama pakar tikang luhur. Rano Ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangyo tentrem lahir batin bejo donya akhirat. Yo Mbak Eka buka celuk maka yo yen wancine tansah dielinge wis wancine padha nindakake adeng Gusti mandang mayae sembayang tapi wajib dawuhe pangeran sholat dadi cagake ngagomo limang wektu tansah dijogo istiqomah lan sing lumanina luwe sampurna yen berjamaah syukur lan asar sholat saya tinggal kekirim damkar maghrib narisan jang kabeh rayogane ditambah sholat sunahe jo sempurna iku perintah agama ngelingono kita sabar lan tawakal pasrah Yo. yen kepengin besok munggah suwarga. Or Tansah dielinge wis wancine padha nindakake atur wis kumandang mayae sembayang natapi wajib dawuhe pangeran sholat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijogo kanthi istiqomah lan sing rumalina luwe sampurna yen berjamaah seberat asar sholat sayang sing ngadome tindak mungkar maghrib nganisa jangkape rayogane ditambah sholat sunahe boten-boten iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedina sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah matur sembah nuwun sampun dipun aturaken pepeling muga-muga manani wilujeng Amin. Koperasi Karep. amin Nggih, amin ya rabbal alamin. Mas Gareng. Napa, Mas? Menika ugi kula kintunaken dhateng Bapak Budi Suprayitno menika Kepala Desa Sukorejo sing nimbali awake dhewe ning lapangan nika. Bapak rawuh dalu menika. Nggih, kula kepareng lenggah. Amin. Terus menika kula kintunaken dhateng Bapak Insinyur Raden Mas Nurdiantoro ingkang saking pendopo keputren
Bantul Pleret Ngayogyakarta. Ngaten nggih. Kepareng berkahi. Wah, jan rumangsa bombong karoan bunga Mas Gareng. Leres niki kabejan kangge nae dhewe. Nggih. Nggih kejaba diparingi rezeki tambah srawung wonten mriki, Mas. Tur niki dasare papan sing dienggo wayangan niku kepenak banget ya, Mas. Niki sing diarani ngirit biaya niki. Kok ngirit biaya? Tanpa nyewa tarup. Lah niku malah kula seneng, Mas. Merga menapa menika dari pengurus utawi saking panjenenganipun Bapak Sri Adi menika wis menggalihke papan iki kanggo wayangan ya kepenak, kanggo kegiatan ya napa menika iso lah niku. Lah upama nyewa tarup wong ngene Balurah niku nggih persediaan tarup. Oh nggih no. Nggih sedia sebelum hujan. Bakune niku aja nganti mandek oleh wayangan 2 tahun sekali gitu. Sapa dalange bakune koperasi karep niku napa kudu tetep gelar wayangan. 2 tahun sepisan. Nggih, 2 tahunan. Masa ulang tahun kok mencolot-mencolot to, Mas? Ulang tahun. Nek ulang tahun iki per tahun. Nah, ning tahun pertama ki ora wayangan, kok menawa ya iso napa niku hadroh, iso pengajian. Terus sing kedua lagi wayangan ngono lho. Oh, dadi selang-seling to. Lah nggih no. Tak kira 2 tahun sepisan. Alah kok iso ora. Menika wau kepeling dipun suwun kalih Mas Pur Cepu, katur Pak Matius, Mas Odo, sedulur-sedulur SBA KSFC wonten pundi kemawon nggih. Yo iki tak neruske enten awala Mas. Nah, nyuwun Sri Huning. Nggih, pandemen Ringgit Purwa. Mugi-mugi saged lestari salaminya. Nuwun. Warga Maluwadung. Desa Sidoarjo. Oh, Senori. Nggih. Senori. Selamat berjumpa di Maluwadung tahun depan. Amin. Amin. Jan wis tahun depan. Wis tak jagake nggo nyaurutan tahun depan. Lho ya seben nggo celengan kok. Celengan ki ora butuh ya genjik kok celeng. Ya ngadate nek daerah kono iki nek wayangan mesti klasikan kok Mas. Hah? Ora aku bintang tamu biasane. Ah batal. Dungane kok elik men. Lah aku ora dijal coba kali ya katut. Nggih, Mbak Rizki. Ayo rene, ayo ngancani Mbak Eka kene. Monggo. Mbok yo mesem merengut pedae apa? Mbok yo guyu susah pedae apa? Panjang aku tak dapo ing janji. Aja emoh, aja tansah suwo. Nadyan aku uga tansih wae janji. Yo bareng nganggo diwure aku nang watone rumeman mesti kasembah. Mas Gareng, Nun, adile sing nyipta urip nggih. lah niki sing ajeng kula aturke. Sing dhuwur-dhuwur, sing bujel ya bujel ha iya. Iki yen diarani grafik pendapatan yo ngene iki. Grafik pendapatan ya saka kadang cendek sih. Lah kadang sepi, kadang rame ngono. Muga-muga ora sepi meneh. Mbak Rizki. Dalem. Pak De Gareng bengi iki ganteng ya. Ya ganteng banget. Agemane kuning. Sansaya le kemampul. Kaya telek. Kemambang saya melambung Oh karirnya. iya. Usia tidak menjadi apa. Iya, sepenting Namun semangat. Semangatnya. Lah yo ngono ya Pak De yo. Alah, kowe ati karo lambe beda karepe. Pak De Gareng kaya telek. Aku arep ngono ora kuat lang sisan malah. Arep takon Pak Kapolres mateni sinden hukume 4 tahun. Aja sing Gusti Sinawak dipateni aja. Lampu po. Oh ngono wong tuwa dilekke telek lho. Lho, telek niku malah akeh manfaate iso dienggo gawe pupuk kandang. Iya lho Pak De. Kuwi telek kebo. Lah sampeyan iki telek apa? Anu De, serintel Pak De. Boh, Ora caturan. kok mutungan. Lah yo to. dirembuk mau. Kok iso diarani grafik. Nek ora ana cendhek ora bakal nek sing jenenge dhuwur. Makanya itu keadilan Tuhan di situ menciptakan makhluk juga bervariasi, ada yang tinggi, ada yang pendek. Ora padune kowe anak kelok kaya tremos ngono ta?
Ya. Sing nguneke kuwi kaya termos iso kok Magic Jet. Malah luwih ceper ya. Raya anyel. Sodok tak sikot. Terus tak peluk. Tak cium. Lah. Kok agresif men to, Kak? Kok le. Kak, dibawani sik. Iya. Mangko didawahke Sri Uning ditayuke. Ning aku nyuwun kendangane cara itanan ya, cara Bojonegoro. Cara Jawa Timuran. Nah. Engko sak dangdute ya sak dangdute cara Jawa Timuran. Yo, bawanono, Kak. Bawa. Yo, kaya ngapa suarane Kak? Kula kintunaken dhateng para pamriksa lumara live streaming Koperasi Karep kalian uget-uget official sing lagi duwe pulsa. Heeh. Dengaren to, Kak? Dengaren. Kuwi to? Heeh. Gandol wifi kene. Kok geleling. Ya, Kak. Sinebut pahlawan putri. Aku ora streaming ora apa-apa sing penting tak kethoki wae. Dikethoki pripun, Pak De? Tak jikuki. Pokoke anger ana sing streaming tak jikuk kok nesu sesuk tak tuntut. Lah kok tuntut? Tuntut lah nyangking gambarku. Oh iya. Lah nyangking gambarku kok arep umpak-umpakan ora bayar aku kok ngebokke gambarku. Makane adum rezeki. Aku jikuk juga. Nggih. Mula ya anu, napa niku bakune niku samat sinamadan daya dinayan. YouTube ki ora bakal ngerti yen ora dilapori karo sing duwe channel. Ayo aku dilaporke sesuk ketemu tak tuntut kowe bayar aku. Wong Pak Jaga iki gambare wis ning ngendi YouTube enek. Ning buku Yasin wae enek kok. Ning dalan aku mau rene ya petuan gambarmu lho, Dek. Nang ndi? Ning gambar ning tembok-tembok. Masa iya? Orang hilang. Oh iya. Wacamu tuwa kok ilang. Kok orang gila nih ta? Hilang. Oh hilang ta. Bayu angger laris kok budek. Hilang kok gila. Enak kuwi gudeg iki. Hilang. Yo, Kak. Yo. Kepethuk tak jaluki duit pokoke. Sapa? Sing lebokke gambarku. Alah iya ya. Aku bar di take down papat tok. Oh gitu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aku bar kena peringatan papat sesuk kepethuk tak jaluki duit kok delok. Lebokke gambarku kok umpak-umpakan kok. Ya. Putra Kanjeng Sira Nano tebrangkung bajana garap mbebelo wirat moyo wong ora gagas fisike ngono lho. Piye? Wong wis cilik nembang kok nganggo mengkeret ngene. Mulai diarani uget-uget mergo kowe ngono kuwi, mengkerat-mengkeret ngono kuwi lho. Lah wong kuwi golek swara, kuwi nek obahe kleru ki cengkoke ya kleru. Oh ngono ta? Heeh, ngono wis ben padanya kuwi, ya ta. Ya ciri wanci. Anggen wis ben arep kaya uget-uget kaya tugelan debok sing penting suarane ae. Nah, ngomongno to. Kok ana wong doneke tugelan debok kok nah. Dadi mangane nangka basa ndeng isian. Ya, Kak. Tan burung Sri Uning gugur dadya kusumaning bangsa. Yo, Mbak Rizky diaturke. Monggo. Yo. Sri Uning mustika tuban labuh tresna tuwin sabaya pati marang Raden Wirat Moyo kang
ayo. Katresnane Wirat Maya tinampi dening Rara Srihune senadyan wekasanira prapteng lena alabuh nagara Kecah, ayo. ya Kok? Triyoning mesti kaguban labut rasa yang saboyo pati marang Raden Wirasmaya prasetyo nambut branti Rizki. Sriuning datang grita kang retoso kadange pribadi Wiratmaya putranira prapteng lena alabuh nagara yo Triuning putrane ngati wong salati nalikane muni sababaing majalaga ora tanding lawani nadiro Rizki. Yo. Dewi Ratmaya tinampi dening Rara Srihune senadyan wekasanira prapteng lena alabuh nagara Matur nuwun wis diaturke. Wah, Jan. Aku wis entuk tomba aku agar Cak Waras budal ya rumah aku sih entuk tomba ha iya. Arep kok gurune ratek waras ning muridé ya waras. Anu ki wayan nganu ki kendangane ki khusus kanu dangdut trotok. Nah iya. Weh tenan kok niku kok ya. Nggih. Dangdut trotok pokoke iki. Oke, sik niki wonten awala melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi nawala niki kula Bapak Mutan Karyawan Koperasi Karep ingkang sampun purna. Nggih. Badhe nyuwun gending inggih menika lali janjine sak jengglenge. Waduh. Nggih. Ngaturaken salam kawilujengan kangge Bapak Dalang lan sedaya kru sedaya rencang koperasi Karep Bojonegoro. Mugi diparingi panjang umur, sehat walafiat. Amin. Lan mugi-mugi ing dinten ulang tahun koperasi Karep ke-46 koperasi Karep tambah sejahtera jaya. Amin. Mekaten. Matur nuwun ingkang saged kula aturaken. Wassalam. Nggih. Yo lali janjine. Yo tulung karo Mbak Suci, Ovita Dewi gen kancani Eka. Ayo kene. Ayo. Monggo. Nyatae taing kutha Semarang. Yo diaturke sik lali janjine. Monggo. Ayo. Monggo engko di duitke gentenan nggih. Monggo. Yo diaturke. Yuk.
ciwel yo Mantu ngebahi pabrik suarane. Kowe iki jane sinden apa sirine? Semangat. Semangat. Semangat ora kaya busah manuk ngono kuwi. Loh, semangat itu namanya. Dewe-dewe kak ya. Ibu mbien pas nglairke iki nyidam plendungan. Nyidam plendungan. Apa hubungane iki? Plendungan sing gedhe lek dipumpeti sithik mesti urine Oh iya. Ya, angine didoke sithik-sithik ta. Yo lanjut. Metu iki. Jan-jane kowe ning ae. Mbak Suci wis diaturke lali janjine. Kalau gak lungguh marake budek. Lah ngapa to kok muring-muring? Wah kene cedak salon ngono bungok-bungoke. Anu deh ki ben anu sumpel kapas. Oh sumpel kapas ora disesuaikan karo bodine. Lah kok ngono? Bodine gedhi kaya kompresor. Dadi isine angin tok. Mbak Suci ki pesindan sing kena dikanggo conto lho Pak Dik. Contone nggon ngendi? Wis ana pawiyatan S2, wis lulus mengko lulus S2 magister seni. Oh. Ya ta? Mbok menawa ngoyak magister seni stres bocah. Ya ora kaya mburi gegerku wae. Lho ngapa? Lah ngoyak magister seni malah saking MC ya ora elok. Kanggo selingan. Iya no. Kanggo selingan. Dadan Bagong e bakal e. MC iki modal cubluk. Nggih. Yo sing iki ana sing ngersake lagon cewek gaul. Tak aturke sik. Apa iso cewek gaul? Oh iso no. Sing nyanyi kuwi. Oh digarap manusia jadi-jadian kuwi uget-uget ya. Digarap gamelan iso ta? Iso. Cewek. Yo, buka bonang sik ya, buka bonang. Napa? Yo langgam sik no tayub sik, engko langgam lagek irama seger. Siap. Ya, buka bonang, monggo diaturke. Cewek gaul yo. Oke.
Sing penak. Ketipuke dibalik ya. Ayune sak kecamatan. Ketipunge wali kanan. Nyokek Mas yo nyokek yo. Yuk. Ibarat kembang kowe isih wangi. Ibarat tebu. Ibarat tebu kowe pancen Oh, wangi. Akeh tapun sing padha nyedhaki. Ngisap sari sarine kembang mati. Yo. Cewek-cewek gaul. Yen kuyutune kingsel saya pantes yen Cewek-cewek gaul. isaran dhuwur kabeh yen lumahku wakame mentul-mentul sapa wangi sing ora sagukan Alolone. nyawang bokong batine kaya gandang tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan Matur sembah nuwun wis diaturke. matur mbah nuwun Engko nawala sanese tak aturke patet songo nggih Mas Gareng. Nego dawuh, Sing Mas. ngombe jagate. Kula ngatur rumiyin nggih. Nggih, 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 merga mangkate wis wengi bakune padha kecekele. Ayo tak dereke yo.